Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du. Saudara pimpinan acara yang sangat kami hormati, Hadratul Kurama, para bapak kiai, para alim, sedaya kemawon, boten kula aturaken setunggal-setunggalipun, namung al-akhos panjenenganipun Gus Masyhul, al-akhos panjenenganipun Gus Samsuddin, dalah seluruh keluarga sedaya kala wau ingkang selalu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, ugi ingkang tansah kita dherekaken lan kita hormati. Yang terhormat bapak-bapak umara keseluruhannya, yang khususnya yang terhormat Bapak Musbika beserta staf, dan yang khususnya yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkat pamongnya yang sangat kami hormati, segenap panitia penyelenggara yang kami hormati pula, para santri kakung putri yang sangat berbahagia, Bapak Ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh binisepuh ingkang sangat kula mulyakaken. Kula ngaturaken alhamdulillahirabbil alamin. Muga pertemuan karo niki barokahipun al-maghfirah awal akhir estu-estu saged nambahi barokah manfaat maslahah fidini wa dunya wal akhirah kanthi iringan doa, khususipun putra-putri ingkang mondok, umumipun putra-putri panjenengan lan anak kula pisan. Ayo ndonga bareng-bareng barokah al-maghfirah, muga-muga sedaya kala wau dadi minas sholihin sholihat. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Monggo maca selawat nggih. Kula tak maca dhisik mumpun ditirakno. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Tadzakkuri ronen bizi salami majat tadam anjaro mimuqlatin bidami maula ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim amhab badirrihumin tilqai kazimatin wa au madol barkufi zalmai min idomi huwal bibul lazim turja syafa'atuh likulli hawlim minal ahwali muqtahimi fama
li'ainaka ing kul tuakfu fahamata wa maliqalbika ing kul tastafiq yahimi ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Masih suarane katapek teko kula jak maca selawat lagune kula lagokno masih kaenak ngeten iki ngerti yo engko Gusam cekak lali le nyangoni. Para hadirin kula niki wau anjene biasae nek nekani ngaji mboten tau ket sore teko niku mboten tau. Niki wau ket sore pun teko ati kula niku saking kepingine melok-melok kedrewesan barokai almaqurah Mbah Yai Ustaz Janawi. Jadi jenengan niki padha ndelek barokah. Kula teko ket sore. Biasae kula niku nek teko kari, aku iki mboten ket sore pun teko. Para rawuh ingkang mulya, selawat sing diwaca niku wau jenenge selawat napa? Burdah. Maknane burdah niku kemul. Lah niku nggih enten sejarahe. Apa kok diarani selawat burdah? Niki sing kagungan selawat burdah niki Syekh Imam Ahmad Al-Busiri rahmatullah alaih. Daleme ten Eropa sebelah ler kampunge Zi Salami. Beliau dipun lahiraken pada tahun 212. Beliau wafat pada tahun 294. Nalika perjalanan gesange Mbah Imam Ahmad Al-Busiri niki yuji karo Gusti Allah sakit lumpuh, jare wong saniki diarani stroke, selama 11 tahun. Sakit stroke 11 tahun niki tasik saged nyerat nggih, nyerat selawat mulai amin tadzakuri jironin bizi salami sampai dugi pungkasan. Niku nek diitung 112 bait larik. Dadi sak jerone 11 tahun nulis niku. Kejaba ditulis niki diwaos. Begitu selesai niki dipun rawuhi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane kula kalih panjenengan mbek menawa rumangsa diparingi lara karo Gusti Allah, monggo kula kalih panjenengan sing kathah oleh maca selawat.
bareng dirawuhi Kanjeng Nabi, cobae Kanjeng Nabi sing petak empuk kados wulune wedhus niku dipun copot, dipun kemulaken dhateng Syekh Ahmad Al-Busiri. Bareng dikemuli Kanjeng Nabi dawuh, ngadeg, langsung ngadeg, mencolot, langsung mencolot, langsung waras. Mulane selawat niku diarani selawat burdah. Selesai nulis, selesai le maca selawat, dikemuli cobae Kanjeng Nabi. Nggih, muga-muga sampeyan dikemuli tapi mbok rondo. Para hadirin, kula namung ngalap barokahe Mbah Ustaz mawon. Kula crita perkembangane wong urip ning alam donya ki padha. Yen saiki nganti besok padha. Tegese padha. Nurut dongengane wong kuna-kuna, wong urip ning alam donya ki kaya dene wong mlebu alas. Wong mlebu alas niki nek sik kawit mlebu sik padhang. Tapi mlebu alas niki nek tambah suwi, tambah suwi, tambah suwi, tambah peteng. Urip ning alam donya niki nek sik kawitan pancene saweneng. Tapi urip nggo donya tambah suwi, tambah peteng, tambah suwi, tambah peteng, tambah suwi, tambah peteng. Kira-kira kok gak ana pitutur. Iso karo lor kidul bareng. Sampeyan kathah lek ditakoni sing susah karo sing bungah kathah pundi? Dek, guyu kathah sing susah. Nah, wong mlebu nang jero alas tambah suwe tambah peteng, tambah suwe tambah garuh lor garuh kidul. Tapi ya si ana wong iki nggo jero alas gak bingung. Tetep roh lor roh kidul. Polahane nggo jero alas niku ijik ketok sinare srengenge, ijik ketok sinare rembulan. Berarti jek lor kidul. Apa tujuane wong mlebu alas? Niki padha, apa tujuane wong urip go donya? Tujuane wong urip mlebu alas niku tujuane padha, kabeh kepingin golek madu. Nah, wau kula aturaken nasib. Nasibe wong golek madu niku ya ana sing oleh madu sak drim, ana sing oleh madu sak tong, ana sing oleh madu sak gelas, ana sing oleh madu sak cengkir, ana sing oleh madu sak sendok. Kula takon jenengan, umpama golek madu ngoten pilih pundi oleh madu sak drim karo sak sendok? Pak, sak drim nggih padha kali kula niku kepingin ngoten lho. Dadi nasib niku kaya ngoten niku. Cuma nasib sing terakhir niku lho kok padha. Oleh madu gak padha, tapi nasib sing terakhir niku kok padha. Wong sakmono kae niku nasibe padha, kabeh diuber-uber karo macan.
Lho, lek wis diuber macan, enak endi nggawa madu sak drim karo sak sendok. Wah. Lho ya kok padha maneh kali kula. Ya Allah. Lek wis diuber macan, kabeh padha mlayu. Sing kecandak mesti mati. Sing ora mati nek gelem mudhun nang perengi jurang. Nggo pereng jurang niki iso selamat, tapi nek gondelan oyot sayang. Oyot sing digondeli niku digrogoti tikus putih. Cepat atau lambat oyot mesti pedhot. Lek wis pedhot mesti kecemplung nang jurang. Nggo jero jurang dienteni bajul kali rondolane. Nah, saniki larase pembeberan. Urip go ngalam donya. Kabeh tujuane padha sing digoleki kenikmatan donya. Nasibe wong biyen saiki nganti besok padha. Kenikmatan niku ana sing oleh kenikmatan nganti gak mentas mangan kaya Gusam. Nggih, kaya Gusam. Ana sing nganti gak tape iso mangan. Nggih ngoten niku pancen. Antarane sak drim karo ana antarane sak sendok. Urip go donya niki padha karo go jero alas, tambah suwe tambah peteng. Tambah suwe tambah bingung. Sing ora bingung wong sing isih roh sinare srengenge, sinare rembulan. Alhamdulillah tibake sing mboten bingung niku termasuk kula kali panjenengan sedaya. Allahumma amin. Nggih. Srengenge ki apa rembulan niku apa? Anta syam sun anta badarun anta nurun fauqa nuri. Gini ku srengenge. Engkaulah Rasulullah, laksana matahari menyinari dunia pada waktu siang, dan engkaulah Rasulullah, laksana bulan purnama menyinari dunia pada waktu malam. Engkaulah Rasulullah di atas segala cahaya. Tibake sing gak bingung ki wong sing kenal karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iso kenal mrunu iku dikenalno karo mbayai Ustaz titik mbon. Wis gak iso mlayu nang ndi. Lah tandane nek gak bingung kula kali panjenengan sedina suwengi sembahyang 5 waktu. Berarti roh kulon roh wetan. Para rawuh ingkang minulya, nasib sing terakhir sugih ya padha mlarat ya padha wau diibaratno diuber karo macan. Tibake nasib sing terakhir niku padha sapa sing macan iki? Macan niku tibake malaikat jurupati. Mulane ada pujian. Aja sira banget lemu bunga ana donya, malaikat jurupati lirak-lirik marang sira. Oleh nglirik malaikat arep njabut nyawa sira, lain njabut ngenteni dawuhe kang maha mulya. Masih sampean ngedep jajan temen aja bungah-bungah.
sampai niku dilirik karo malaikat Jurupati. Ngoten lho, tibake sing gak direken kok mek kula tok lho lah ngoten. Para rawuh sing kami nirya, lek wis diuber karo Jurupati, kecandak mesti mati. Lah terus sing diurip ngeten niki diarani manggon nggo perenge jurang katik gondelan oyot. Mulane urip niku nek ten pereng gak ono wong seneng niku. Sing melarat ya sambat, sing sugih ya sambat, sing gak ndek kedudukan ya sambat, sing pangkat ya sambat. Apa sebabe? Urip niku diibaratno kaya nggo pereng katik sing digondeli niku oyot. Jurang berarti kuburan. Oyot berarti umur. Lah oyot niku digrogoti tikus putih, berarti umur niki digrogoti karo waktu. Cepat atau lambat mesti pedhot. Iya nek oyote kandel kaya oyot kula. Lho nggih. Lah nek tipis-tipis kaya oyot sampeyan, kate lapo dilungkas lak tel. Lho. Nek oyote kandel suwe gak pedhet-pedhet nih. Oh, tibake digrogoti tikus putih berarti umur niki digrogoti karo waktu. Cepat atau lambat mesti pedhot. Nah terus lek wis pedhot mesti kecemplung nang kuburan. Kecemplung nang jurang. Nggo jero jurang niku dinteni karo malaikat mungkar wa nakir. Pau kula critakno dinteni bajil kaliren. Terus ya apa carane nang jurang lho bajule kok gak wani nyakot. Bajule lho kok sungkan. Carane piye? Carane kudu niru kalih Mbah Yai Ustad. Ya ora niru kok keramat-keramate ora mungkin teko kuno. Niru lakon syariate. Lho, lek kaya ngeten iki balik kula kalih panjenengan ayo buka kitab Tambihul Ghafilin. Tengriku dipun terangaken dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, wong mukmin lek mati, wong muslim lek mati, siji wajib disuceni. Meloro wajib diulesi. Nomor 3 wajib disembayangi. Nomor 4 wajib dikubur. Nah lek teng mriki umume lek ngubur wong mati niku mujur ngalor miring ulon. Apa sebabe? Sedina suwengi 5 waktu ngadep ngulon ngene ku sembahyang. Terus saiki gawe gambaran. Sapa sing mati? Cek gak ibu-ibu. Sing tak gawe gambaran jenenge Husain. Lho ngoten mawon. Kene nganggo jenenge wong kene sangkano ndongakno nang mate. Lah ngoten nang jenenge Husain. Bareng wis dikubur ditinggal karo sanak familine. Niki nurut dawuh Kanjeng Nabi. Malaikat mungkar wa nakir mesti rawuh. Rawuhe malaikat mungkar wa nakir ki sangka ngendi? Oh, tibake nurut keterangane kitab niku, malaikat mungkar wa nakir niku nek rawuh ten kuburan niku teka dhuwur mengisor. Nek gak percaya nyacak lho ngono ta lho sawiwu lho ngoten lagi ngoten. Teka dhuwur mengisor. Lho malaikat niki lho
Yo kadang-kadang berhasil, kadang-kadang gak berhasil. Nek pancene sing mati niku waline Gusti Allah kados Al-Maghfurlah Mbah Istad. Oh, malaikat kaiso nakoni. Iki wae kula ibarataken sing mati jenenge Husain. Mungkar wanakir teko dhuwur mengisor. Masan wis teko kuburan, pintu sebelah dhuwur niku terbuka. Sing metu cahaya. Cahaya metu niku lho. Uduk salam. Assalamualaikum mungkar wa nakir. Waalaikumsalam. Sapa? Wah. Ya aku iki kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalimah syahadat. Awakmu berini lampau. Aku iki diperintah karo Gusti Allah. Kate nggugah sinten niku wae. Husain lho ngono wae. Wis gak ibu-ibu Husain lho ngono wae. Ya mbok Husain ndi lho ngono. Sing penting duduk Husain iki. Ate nggugah Husain. Arep tak takoni perilaku dari urip di alam dunia. Jare ini cahaya. Awakmu tugas. Cik kalah karo aku. Sebab Husain iki kecilik wis tak mong, tak tunggoni nganti ana jero kubur. Kak, aku tugas tak takoni. Lek awakmu tak eling nikah kenek, tak aturno nang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat niku lho wedi nek kepireng asmane Kanjeng Nabi. Awakmu malaikat ilingo dawuhe Kanjeng Nabi, mangkana awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Mboten wani malaikat. Ya wis gak apa-apa. Sujud dateng Gusti Allah. Gusti Allah dawuh, bagiamu nakoni wong mati durung tutup tugasmu. Kudu liwat pintu sebelah kulon. Ing rene mayite mujur ngalor miring kulon. Berarti malaikat niki liwat pintu kencenge dodo. Pintu terbuka, cahaya metu. Assalamualaikum mungkar wa nakir. Waalaikumsalam. Sopo sampeyan niki sopo? Jawabi, aku iki sembahyang 5 waktu. Tugasmu kadang gugah Husain arep tak takoni. Nalika uripe nang alam dunya, aku sing gak oleh. Mergo iki selalu tak dampingi sedina suwengi nglakoni sembahyang 5 waktu. Umpama aku meksa gak iso, tak aturno nang Kanjeng Nabi. Sebab dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man hafiza ala shalawatil khamsi akramahullahu taala bi khamsi hisari. Sapa wong gelem bagusi sembahyang 5 waktu dimulyakno karo Gusti Allah 5 perkara. Siji, uripe gak kangelan. Mulane kula kalih jenengan nek kepingin gak kangelan mulai meneh ayo prei gak nyambut gawe. Nomor 2 diparing nduk akhirat, gak bakal ana pitakon kubur dawuhe Kanjeng Nabi. Nomor 3 iso nrimo kitab nganggo tangan tengen. Nomor 4 liwat siratal mustaqim kaya kilat. Nomor 5 dakhalal jannah bi ghairi hisab. Allahumma amin. Niki lho
lakone waline Gusti Allah. Malaikat sujud datang Gusti Allah mboten hasil Gusti. Durung tutup tugasmu. Liwat pintu sebelah wetan. Kencenge geger. Malaikat liwat pintu sebelah wetan, pintu niki terbuka sing metu cahaya. Malaikat dulu salam kaget, sapa awakmu? Aku iki ibadah poso Ramadan. Apa sebabnya kok poso diseleh geger? Ibadah poso niku bah poso sunat, bah poso wajib niku ibadah rahasia. Nurut syariat rahasia. Hadis qudsi ngendikaken kullu hasanatin bi asyri amsalihha. Amal perbuatan Nabi mesti dibales 10. Berarti menungso ya ruh hitungane, malaikat ruh hitungane. Illas saum kejaba poso fa innahu li wa ana ajzi bihi. Dawuh Gusti Allah ngoten kanthi suci. Poso iku tak rahasiano, sapa gak iso ngitung ganjarane poso. Iku tanggung jawabku dhewe, ganjaran apa jare aku. Niki secara syariat. Secara umum poso niku anjene ya rahasia. Lek kurang percaya, subuh mari sembayang, ayo mangan sing wareg. Mari ngono metu ngidang-ngidu, yakin dianggit poso. Nggih. Dia nyata ngidang itu dianggap poso ngajene rahasia. Nek gak percaya maneh Jumatan nggo masjid wudu. Raine dicup ambek ngombe, gak ana wong ero ngono. Pokoke engko nek rokok gak glegek. Rahasia. Jadi ini malaikat upama tak paksa gak iso. Tak kandhakno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi oleh dawuh man soma Ramadana imanan wah tisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Malaikat sujud mboten hasil Gusti. Ya, durung tutup tugas mula pintu sebelah kidul. Liwat sebelah kidul pintu terbuka cahaya sing metu. Bareng cahaya metu ditakoni sapa kon aku iki sedekah. Subhanallah. Mulane wong sing gelem sedekah kanggo kholi hadratus syekh subhanallah. Besok kuburan niku sikile metu cahayane. Dadi wong niku nek gelem zakat, gelem loman nggo kuburan sikile metu cahayane. Malaikat heran. Nek wong niku bakhil besok go kuburan sikile jeblok. Nah, diinceng karo malaikat. Wah, iki gak perlu digugah, enak digejer ae jengelo lah. Subhanallah. Malaikat peksa sedekah senantang. Kanjeng Nabi dawuh as-sakhi qaribun ilallah wa qaribun ilal jannah wa qaribun ilan nas wa ba'idun minan nar. Wong loman niku cedhek nang Gusti Allah. Cedhek nang swarga, cedhek nang padha menungsane didohno saka neraka. Muga-muga sing sedekah niki adoh karo neraka. Allahumma amin. Nggih. Kula kadang-kadang niku nek mbah sedekah ngeten niki sing gedhe ganjarane niku wong wedok-wedok. Nggih. Kanjeng Nabi tahu ngendika dhateng Nyai Fatimah radhiyallahu anha. Nggih, oleh dawuh niku ngeten, Fatimah dalem. Kon dadi wong wedok kudu seneng kangelan. Sebab tetes kringete wong wedok siji krana bojo krana anak didohno saka geni neraka adohe 70.000 tahun. Mulane wong wedok-wedok nek tandang gawe kepengin kringeten ayo sing cedhek kompor ae ngono. Iya lah wis ngawur ae nyeneng ngajini wong tuwek ya sing ngene iki lho. Para hadirin bareng malaikat niki sujud boten kasil Gusti. Ya, kurang siji liwat pintu sebelah lor. Masya Allah. Tiba pintu sebelah lor terbuka cahaya metu
takoni sapa awakmu? Aku Haji Mabrur. Subhanallah. Ngeten iki terus sing rumangsa pikir oleh golek madu oleh mesak sendok ngersulo. Sing sugih iso kaji, bareng sing melarat gak iso kaji. Oh, keliru. Yaumul Jum'ah hijil fuqara wal masakin. Wong pikir gelem Jum'an dicatet dadi Haji Mabrur. Malah Kanjeng Nabi niku nek dawuh ngangkat derajate wong pikir. Wong pikir karo wong sugih padha-padha apike kelakuane. Besok mlebu swarga niku dhisik sing pikir timbang sing sugih kacek 500 tahun. Wis muga-muga melarat kabeh Allah. Lho, karena sing gelem amin. Astagfirullahaladzim. Kanjeng Nabi niku nek ndonga Allahumma ahyini miskina. Ya Allah Gusti kula urip niki jenengan dadosaken wong pikir. Wa amitni miskinah. Kula lek mati panjenengan pateni kaya matine wong pikir. Wahsyurni yaumal qiyamati ma'zumratil fuqara wal masakin. Kula besok ten ora masar panjenengan kempalaken karo wong pikir miskin. Mulane Al-Maghfurlah niki seneng dadi wong melarat, seneng ora dahar, tapi barokahe kabeh niku dateng anak putu, dateng kula kalih panjenengan. Allahumma amin. Nuwun sewu nggih. Kula wau enten sing nyandak Mbah Sahlan Al-Maghfurlah. Kula niku nanti didongeni Mbah Sahlan. Jan napa Mbah? Aku iki duwe guru. Guruku iku jenenge Mbah Jailani. Mbah Jailani mondok karo Mbah Yai sing dinggone mondok iku didhawuhi. Teko iku wis dilokno. Petik. Ngoten iki. Rene yo petik. Nggih Mbah Jailani. Kon ngono petik. Nggih Mbah. Gak oleh mlebu masjid, gak oleh mlebu pondok, mergo kon petik. Kon tak ngekno pangkringan nggo sandingi maman. Kon gak oleh gluntung, kudu mangkring, mergo kon petik, nggih. Ngekno pangkringan nggo sebelah maman. Sing digawe pangkringan apa? Bongkotan gak dicamprangi. Masa niki ana rempe mondok ngekno pangkringan ya wis mulih ngono ae. Lho, nggih pangkringan niku lho. Ngoten. Nggih dodo mawon. Iki cerita saking Mbah Sahlan. Nggo pondok kuno ana santri. Ngajine hebat. Diceluk ustad dadi kepalai pondok. Lah Mbah Jailani mangkring ketoke ya gak sembahyang, gak sembarang. Mangkring. Ustad iki sowan nang gone Yai. Yai apa le? Kula niki lho Yai kok saken kali Kang Jailani niku. Bener. Wong iku anjene kudu duwe rasa welas. Nanggone sak padha-padha. Sing kok maksud manggene niku nggo iringane imamah. Tapi kok mboten tahu sembahyang. Beneran. Iki wis kate azan maghrib. Nek iso dingki lho. Saestu didengke mari azan maghrib usume arek pujian
Wa dikongkon ndengke. Mudhun teko pangkringan. Mlaku ning ngalor. Wa dikongkon ndengke nggih diketing. Nggih. Dilut wis teko lautan. Lho. Sing ndengke niku nggo pinggir laut, Mbah Jailani niki lho. Tenggene laut niku dadak enten wong komat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Mbah Jailani jamaah. Nggo laut mriku sing ndengke nguasno. Bareng Mbah Jailani mantun sembahyang maghrib jamaah dan laut balik tututi didengke mangkring maneh. Bareng pun kaya ngoten esuk sowan. Ya apa? Jailani kok dengke nggih. Terus saruhmu nggih kula dengke Pak, kula keting. Usume wong pujian maler. Dadak sembahyang ten laut. Mantun sembahyang maghrib balik mangkring malih. Tibake sing gak sembahyang sapa? Kula. Lho niki nek dibalekno temen wong niku nek ahli zikir gak kober ndengke. Lho ngoten lho nggih ta. Nek ahli ndengke gak kober zikir. Titik mun ngoten mawon sekali ibu. Para hadirin terus cerita nika wau jagalan iki. Malaikat niki mungkar wa nakir niki sujud nang Gusti Allah. Ya Allah Gusti, kula mboten hasil ajenge nakoni Husain. Gusti Allah dawuh bener. Ancene iku ngono kekasihku. Mboten saged kula nangleti Istad Janawi. Bener iku ngono kekasihku. Terus pundi Gusti? Kula kedah nderek-nderek hormat datang kekasih panjenengan. Subhanallah. Mungkar wa nakir kepingin nderek hormat kekasih Allah. Kula kali panjenengan nderek hormat kekasih Allah. Mesti melok diasihi karo Gusti Allah. Untung. Areng mungkar wa nakir matur kaya ngoten. Gusti Allah dawuh, ya kok nek kepengin hormat jembarno kuburane. Kuburane niku dijembaraken 70 meter persegi. Kena di lapangan bal-balan iki ngoten. Areng pun kaya ngoten Gusti Allah dawuh, lampune padangno. Mulane ndi-ndi wong mati mesti didongakno muga-muga jembar kubure padang lakune anane lakune padang polahane lampune padang. Bareng lampu dipetek padang biar Gusti Allah dawuh cendelane swarga bukan kabeh gandane swarga lebokno nang gone kuburane Husain dipaukak. Subhanallah. Sing diarani widodari gak telaten. Patik cerangu mbok cendela patik brengok, "Woi, Cak Husain." Ngono lho. Lah anjene kawitane lak Husain nang ngono. Mosok kadhe pungkasan ganti jeneng. Lah kenaan riko malian. Subhanallah. Sakmonten nikmati kekasih Allah. Mula saka niku kula kali panjenengan nek kepingin diasi karo Allah. Ayo nderek-nderek lakone al-maghfur lah Mbah Istad Janawi. Nggih mboten kok mlayu nang karomahe kula kali panjenengan iso nglakoni rukune agama Islam 5. Syahadat, salat, zakat, poso, haji. Niki wis termasuk ala
inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Tibae dadi wali niku mboten tengok-tengok nggo nggone kuburan ora ngawur ae ngono. Iku wali apa lan ngoten. Sing diarani kekasih Allah ya wong sing iso netepi rukune agama Islam 5. Mulane ditinggali kaya ngeten iki kula kalih panjenengan nurut cita-citane Al-Maghfurlah kula kalih panjenengan iki iso bareng-bareng dadi kekasih Gusti Allah. Para hadirin, masih Gus Samwau pun dawuh jane rada suwe. Rada niku mboten suwe nemen lho ngoten lho nggih. Dadi niki kula nggih mboten suwe nemen nggih pun niku mawon lho ngoten. Muga ketemune kula kali panjenengan iki didadekno dulur sing ga iso pisah. Amin. Lahir batin amin, awal akhir amin, diayomi dening Al-Maghfurlah Mbah Kiai Ustadz Janawi. Amin. Kula kali panjenengan muga-muga disyafaati kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diparingi panjang umur, anake saleh salihah, duwi akeh. Dan umur panjang gak tau nyekel duit, ya kepingin minggat barang. Lha ngaten kula nek ndonga tak kabehno, selamat bidini wa dunya wal akhirah bi barokati Mbah Ustadz Janawi. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin, saniki pembicaraane ini bahas masalah dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, innallaha ta'ala akhfa khamsatan fi khamsatin. Gusti Allah ngrahasiakno perkara 5 tapi dideleh nggo panggonan 5. Nek Gusti ana Kanjeng Nabi dawuh senajan barang niku dirahasiakno tapi dituduhno panggonane berarti kena diluruh. Rahasia tapi bisa dicari dan bisa dibuktikan. Nomor setunggal, innallaha ta'ala akhfa ridahu fi ta'atin minat ta'at. Gusti Allah ngrahasiakno ridane dideleh nggo amal bagus siji tapi amal bagus siji iki dicampur paring pirang-pirang kebagusan. Niki nek dicari secara apapun sulit, tapi kalau dicari melalui pengajian mudah. Lane ngaji niku nggih penting. Nek iso ndeleki niku digandeng. Innallaha ta'ala akhfa sukhtahu fi maksiatin minal ma'asi. Gusti Allah ngrahasiakno bendune dideleh nggo maksiat siji tapi maksiat siji dicampur pirang-pirang kemaksiatan. Niki nek dimaknani secara logika, ana wong kecilik ibadah terus bareng ngelakoni elek mek pisan pas bendune Allah apike ilang blas dadi ahli neraka. Dari ridane Allah nggih ngoten. Dicampur pirang-pirang keapian. Ana wong kecilik blas gak tau nglakoni apik. Pas nglakoni apik pisan oleh ridane Allah. Dosane bersih di ngapura dadi ahli swarga. Niki nek dicari secara logika sulit. Carane goleki gampang. Ya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, ridha Rabbi fi ridhal walidaini. Wa suhtur Rabbi fi suhtil walidaini. Ridane Gusti Allah apa ajare ridane wong tua loro, bendune Gusti Allah apa jare bendune wong tua loro. Mulane kula kalih panjenengan hidup niki nek benar-benar mendapat ridha dari kedua orang tua, yakin ahli swarga.
Kalau dibendoni kedua orang tua yakin dari ahli neraka. Quran dawuh, wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'aw wa bil walidaini ihsana. Taatlah kepada Allah, ibadahlah kepada Allah, dan kamu harus selalu memperbaiki kedua orang tua. Ibadah tapi na wong tua gak apik, gak iso diterima karo Gusti Allah. Gak ono gawene ibadahe. Apik na wong tua tapi gak ibadah, kesasar lagune. Mulane loro niki kudu gandeng. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a ditambah wa bil walidaini ihsana. Ya apa carane bagus wong tua loro? Terus ayat imma yabalughanna indakal kibaru ahaduhuma au kilahuma wala takul lahuma wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Barangkali yang berdampingan dengan kamu itu adalah kedua orang tua yang sudah berusia lanjut. Wala taqul lahuma uff. Jangan berbicara keras kepada kedua orang tua. Seharusnya waqul lahuma qaulan karima. Berbicara kedua orang tua harus menunjukkan hormatnya kepada orang tua. Dan sewu wong tua wis tuwek adoh omah cambang nang wong tua. Bu, Pak, kula niki sangat kasih sayang datang sampean, Pak, tapi mboten iso bales napa-napa. Namung kula matur saestu, Pak, Bu, pun sampai kangelan. Sawahe monggo didol mawon ngene. Nggih ya. Lho nek sawah wis didol payu ya nak tak dol. Nek saged pun bapak sing nyekel arta ngen mundak ilang pun sepuh kula mawon sing nggawa ngene-ngene. Tadine wong tuwa niku wis iya terus yakin tercapai apa cita-cita kita di dunia bahagia, di akhirat masuk surga. Para hadirin enten cerita lali kula jenenge kitab ini. Namine Kiai Barseso. Kiai Barseso niku tenggene jero imaman mboten nate medal, suwene 70 tahun. Tapi matine nyemplung neraka. Napa sebabe? Nalika tenggene imaman ditimbali ibuke pun janda. Barseso Barseso mboten semaur ping 3 wong tuane ngomong nek ngono anakku iki wis garuh karo aku. Wong tuane ngomong tok anakku iku wis garuh karo aku. Apa yang terjadi? Niku zamane Nabiullah Musa alaihissalam. Nabi Musa alaihissalam kagungan musuh jenenge Fir'aun. Orang yang luar biasa. Tapi Fir'aun selalu berusaha golek sesepuh sing dungane mandi. Ya apa carane iso ngalahno Nabi Musa alaihissalam. Nggih, banyak petunjuk. Menawi panjenengan anu nggih tenggene Yai Barseso mawon. Yai Barseso niku apa yang diucapkan cospleng sekali jadi. Lah, Raja Fir'aun sugih kepingin berhasil tujuannya. Nanggone Yai Barseso nggawa dinar sak gelasing.
Kanggone Firaun dudu apa-apa nek sak glasing mawon. Teng mriku nggih ya napa wong sowan tenggene wong kaya ngoten. Yai kula sing sowan Yai. Nggih mboten digubres mendel. Sese Firaun mikir-mikir. Yai iki duwe bunyai. Sowan nang bunyai. Nuwun sewu bunyai. Kula niki kepengin didongaaken kalih Mbah. Sing intine kula kepengin saged ngalahaken Nabi Musa alaihi salam. Niki dinar bunyai setunggal glangsing. Kula aturaken jenengan hadiah. Wong biyen niku wong wedok roh dinar sak glangsing bingung. Nek wong wedok saniki mboten, polane ya gak duwe. Bunyai munting. Nggih Sang Raja panjenengan mriki mawon. Kula tak sowan. Pengak-pengok Yai. Kula niki bojo sampean. Kula kepingin roh kasih sayang sampean ten kula sing secara jelas. Niki lho Yai, kula diteri raja niku dinar sak glangsing. Jenengan masih mboten mantuk, jenengan masih mboten jawab iya. Nek jenengan cinta kali kula jenengan toleh. Nggih. Mulane nek lanang arek wedok niku nek saling menyintai, arek lanang ketip-ketip, arek wedok mesti balise kiyer-kiyer. Dadi nek ana ketip ambek kiyer mesti sambung. Hadirin tiba bar sesa niku wau krana cinta nang bojo namung noleh tok. Ilate dibatek kali malaikat Jibril sampai teko. Betul. Imane dicabut sak roe dicabut. Imane disawatno nang gone asu, asune dadi asune Sahibul Kahfi, dadi bar sesa nang neraka, asune Sahibul Kahfi nang swarga. Niki namung gak hormat nang gone wong tuwa. Nggih ngeten iki ana cerita gara-gara niki Kiai ana asu munggah swarga. Ridane wong tuwa niku subhanallah. Luar biasa. Mulane anak-anakku kabeh yang tercinta, siswa-siswi sungguh supaya kasih sayang dan tidak pernah melukai hatinya orang tua. Hasil tujuan. Ridho Rabbi fi ridhol walidaini wa sukhtur Rabbi fi sukhtil walidaini. Pendune Gusti Allah sebab pendune wong tua loro. Ridane Allah sebab ridane wong tua loro. Para hadirin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Garwane Kanjeng Nabi Nyai Khadijah. Awakmu saiki golek pembantu. Nek cara mriko disebutno budak. Budak niku enten pasare. Barang niku nek gone pasar kathik didol. Cara rega niku dhewe-dhewe. Tadi dipasang merek dhewe-dhewe. Awakmu golek rega sing paling larang. Ya sehat jasmanine, sehat rohanine, hebat nyambut gawene. Kena dipercaya tadi budak. Nggih, mereke larang. Duit sambil bayar kabeh. Bareng budak niki dijak mulih. Dereng teko ndalem. Malaikat Jibril alaihissalam sowan datang Kanjeng Nabi.
Malaikat Jibril ngendika, Rasul, Nyai pun angsal budak pilihan. Tapi budak pilihan niku kula tingali catetan teng neraka niku namine budak niku digantung nang neraka. Berarti niku ahli neraka. Mulane mungkin nek sampun dugi ngriki jenengan rindaken budak niki langsung dimerdekakno tur mboten usah mlebet dhateng daleme panjenengan. Mergo gak pantes banget nek ahli neraka iso pinarak nggo daleme Kanjeng Nabi. Saestu ditemoni teng jaba. Budak didhawuhi sepurane sing akeh. Awakmu gak iso melok nyambut gawe kok kene. Nangis widhae. Lah yo napa lek kula balekaken arta jenengan gak usah dibalekno. Aku wis rido. Jadi awakmu tak merdekakno, gak usah melok nyambut gawe kok kene. Kejaba njaluk sepuro matur nuwun dadi wong merdeka. Kanjeng Nabi dawuh, aku gak iso nyangoni apa-apa. Iki tak sangoni kurma mejul. Kurma mejul niku senes ajwa. Nek ajwa mboten enten sebesar itu. Kurma mejul niku gedene sak padha jambe. Jadi gedene sak padha jambe. Rasane kaya ketan. Enak. Matur nuwun pamitan kali Kanjeng Rasul. Kurma niku dipangan kali mlampah. Dipangan kali mlampah. Bareng dipangan karo mlaku. Tibae kethu-kethukan wong ngemis. Iling-iling wong ngemis niki kalah gagah kalah hanggak karo budak niku nyeluk ning. Jenengan dahar napa ning anu yo. Diparingi Kanjeng Nabi kula niki wau kurma. Ini kula cedhak kali mlampah, hati kula seneng. Niku kerene kula tedhone napa ning ati kula anu weteng kula niki lesu. Karek separo ya, mboten napa-napa. Subhanallah. Jadi kurma sing dicokoti niki karek separo dimehno. Pas ngemehno niki dibarengi ridane Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lho niki lho langsung Kanjeng Nabi niki dirawuhi malaikat Jibril. Budake jenengan padosi jenengan wangja wangsul mriki kula tingali kok saniki namine dicentel nunggu swarga. Ditimbali jak mlebet teng dalem budak. Nggih Kanjeng Rasul. Kelakuanmu sing apik iku apa? Budak niku mboten enten saene Kanjeng Rasul, kit pucuke rambut sampai teko sikil, sampai teko tungkak. Niki kenging diarani bletok jeblok sing mboten saged dirijiki. Ora ngoten nggih Kanjeng Nabi dawuh. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, "I'lamu annal khayla qad yakbu wa annas sayfa qad yambu wa annan nara qad yakhmudu wa annal insana mahallul khata' wan nisyan." Ketahuilah, kuda pembalap pun terkadang jatuh. Pisau yang tajam pun terdapat rompang pula.
api yang menyala pun akhirnya mati. Manusia sebaikpun terletak pada manusialah kesalahan-kesalahan dan kelalaian-kelalaian. Mulane menungso iku gak iso nyimpang, ya ana apike ya ana eleke. Dadi sing tak takono awakmu, kon tau nglakoni apik ya apa? Mboten ngatos panjenengan. Sedekah kula mboten ngerti sedekah. Sedekah iku weweh. Nggih. Nek weweh nggih tasik niki wau Kanjeng Rasul. Sak lawase urip kula mboten tau weweh. Kula jenengan paringi kurma mejul, kula tedha kalih mlampah. Ati kula ayem. Tibake kepapakan tiyang ngemis. Kantun separo karen kula niku dijaluk. Gini kula tau sedekah pisan niku. Kanjeng Nabi subhanallah. Tibake sedekah pisan dibarengi ridane Allah. Dosa kecilik sampai gede lebur karek apike. Gak ngunune kon kok sampai nrimo kaya ngono. Nglakoni apik pisan dibarengi ridane Allah. Wong tua kula niku lho Kanjeng Rasul, mak kula, ibu kula, mbok kula niku cerita. Wis dalanak kon dadi budak wong anjane gak duwe. Tapi aku selalu kasih sayang nang awakmu, awakmu tak dongakno oleh pangapurane Gusti Allah. Ngene iki ridho Rabbi fi ridhol walidaini wa sukhtur Rabbi fi sukhtil walidaini. Ridane Allah apa jare ridane wong tua loro, pendune Allah apa jare pendune wong tua loro. Lah sangka niku kula kalih panjenengan monggo bareng-bareng macaken Fatihah dumateng wong tuane dhewe-dhewe. Ngoten nggih. Liridhallahi taala al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para hadirin, Quran dawuh siru fil ardi panduru. Kula kalih panjenengan ayo sing sregep nglencer nang diae. Perlune panduru. Kita supaya ngerti apa sejarah, apa pembicaraan dan lain sebagainya. Kula niki biyen mboten tau nang pundi-pundi. Angsal pangestu panjenengan kula niki saged ten Mekah niku tasik ping 50 gangsal. Nggih. Tasik ping 50 gangsal. Berarti jek kepengin rono. Bojo kula ping 50 kali. Pas nalika ajenge umroh transit Singapura. Omong-omong kali wong Singapura. Padahal wong Singapura niku Hindu. Terbesar agamane Hindu. Cuma toko niku senajan bentuke sing didol niku padha di antara sebelah kanan sebelah kiri niki ana tekene dhewe-dhewe. Sing sebelah kanan diteken halal, sing sebelah kiri diteken haram. Kalau yang membeli itu kelihatannya santri ditunjukkan sejelas-jelasnya. Ini betul oleh itu bahasa haram. Ini mas sekarang. Itu ten Singapura. Singapura ini duit Indonesia betul payu ten kriko. Nah kula ngomong kali wong Singapura. Singapura niki negara cilik subur makmur. Kula dikandani pun ngomong ngoten Pak nggih. Niki mboten kok negara. Singapura niki bagaimanapun sekali Majapahit tetap Majapahit. Ngoten darene. Malih ngomong-ngomong teng riku rada suwe. Kena napa kok sampe ngoten? Nuwun sewu.
Kula nyeritakno Eyang Gajah Mada. Mojopahit. Mojopahit sampai iso ngambakno daerah nang liya negara. Ini bukan karena peperangan, tapi karena kasih sayang kepada sesama. Sing diceritakno siji. Singapura niki ribuan tahun. Negara tandus, daerah tandus sing mboten enten hasile napa-napa. Wonge melarat-rat. Tapi krana perjuangane Eyang Gajah Mada, saniki dadi daerah subur makmur, gemah ripah loh jinape. Napa sebabe? Biyen niku saklawase mboten enten banyu. Tapi Eyang Gajah Mada mlebu mriki diatur karo Eyang Gajah Mada. Dipekno banyu dugi Sumatera liwat saluran air di bawah tanah sampai tenggene Singapura. Singapura sampai saniki dadi daerah sing subur makmur. Karena niku terima kasih datang Eyang Gajah Mada, Singapura Mojopahit tetap Mojopahit. Jadi Eyang Gajah Mada niku ngambakno daerah bukan karena peperangan, tapi karena rahmatan lil alamin. Para hadirin, kula nek eling kaya ngoten subhanallah. Mojopahit iki kenal karo wong Singapura sampai kaya ngono. Lah niki nek dirasakno, zaman keraton niku napa enten pun alat sing canggih. Nerobos air liwat saluran air di bawah tanah sampai tembus ten Singapura. Nek kula ngarani kok dereng enten. Wong dalane sepur durung ngono. Lah niki diarani wong tuwa-tuwa nek ngarani sabda pendhita wali. Jadi anjani sabdane mandi. Lah niku kula kali panjenengan monggo kita ungkap sejarah niku. Ora usah ingkang minulya. Niku wau nomor 1, nomor 2. Nomor 3, innallaha ta'ala akhfa waliyahu bi qaryatin minal qura. Gusti Allah ngrahasiakno kekasih. Di daerah nggo siji daerah siji iku dicampur karo pirang-pirang daerah. Lho niki nek secara logika angel ngeleki, nek ngono ndeleki waline Allah iku ya apa carane? Padahal Kanjeng Nabi dawuh la ya'riful wali ilal wali. Gak kenal karo waline gak padha waline. Lah niki ayo diji. Sing marai dadi kekasih Allah iku sing ngendi? Liwat dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitabe namine Bughyatul Mustarsyidin. Teng mriku Kanjeng Nabi dawuh, wong mukmin muslim nek mati siji disuceni. Nomor 2 diulesi. Nomor 4 disembayangi, nomor 5 dikubur. Wong mukmin muslim iki nek wis nggo jero kubur ditinggal karo keluargane mulih mesti diparani malaikat loro jenenge Mungkar wa Nakir. Lah teko endi malaikat nang kuburan niku? Teko dhuwur mengisor. Lho kula ngomong ngene nek gak percaya ayo dicacak lho ngene. Engko lak teko dhuwur mengisor temenan. Lah saniki digawe gambaran, cek gawe iwuh-iwuh sapa sing mati. Supaya gampang gak kangelan wong gambaran mawon sing mati jenenge Husain lho kan. Nggih nganggo jeneng liya, malah kaya-kaya didongakno nang mati lah mboten enak jenenge Husain. Ah, Husain mati. Nih, bareng wis dikubur ditinggal karo keluargane. Malaikat Mungkar wa Nakir tahu kula critakno teko dhuwur menisor. Begitu ponten ngandhap pintu dhuwur terbuka.
cahaya sing metu. Langsung ditegur Mungkar Wanakir. Assalamualaikum Mungkar Wanakir. Dijawab waalaikumsalam. Kate nang ndi? Kate nggugah Husain. Ka iso. Ngoten e. Kon kok iso ngomong ka iso iku kon iku sapa? Aku iki kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nang aku tugas gak peduli. Lek awakmu maksa tak kandhakno Kanjeng Nabi. Malaikat Mungkar Wanakir niku senajan ya napa nek krungu asmane Kanjeng Nabi wedi. Kanjeng Nabi dawuh mangkana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Malaikat sujud nang Gusti Allah. Boten hasil Gusti. Ya durung tutup tugasmu. Liwat pintu sebelah kulon. Ada ngliwat pintu sebelah kulon, langsung pintu terbuka. Cahaya metu. Cahaya uluk salam. Assalamualaikum Mungkar Wanakir. Waalaikumsalam. Kane nang ndi? Buka Husain gak iso. Dari Mungkar Wanakir aku iki tugas lho aja ngono. Husain kecil iku tak mong. Mulane Husain iki dijeneng ngalor miring ngulon, polane sedina suwengi nglakoni sembahyang 5 waktu ngadep ngulon. Upama aku maksa Kanjeng Nabi dawuh, man hafiza alas shalawatil khamsi akramahullahu taala bi khamsi khisalin. Sapa wong sing iso njaga ngapiki sembahyang 5 waktu dimulyakno karo Gusti Allah 5 perkara. Siji, uripe gak kangelan. Nomor 2, gak ana pitakon kubur. Nomor 3, iso nrimo kitab nganggo tangan tengen. Nomor 4, liwat siratal mustaqim kaya kilat. Nomor 5, dakhalal jannah bi ghairi hisab. Iki sembayange istiqomah. Cuma yen nek ngaji ku malu ana adzan gak diparani. Lah nek kula metu jenengan kebrutuk wis enak padha gak metune. Ya Allah, Mungkar Wanakir sujud matur dhateng Gusti Allah. Mboten hasil Gusti ya. Liwat pintu sebelah mburi, sebelah wetan. Nggih. Liwat sebelah wetan pintu terbuka, cahaya metu. Uluk salam, assalamualaikum Mungkar Wanakir. Ana apa kadang gugah Husain ga iso. Sapa awakmu? Aku iki poso wulan Ramadan lho. Tadi awakmu gak perlu, gak iso nakoni. Aku sing gak oleh. Kanjeng Nabi dawuh man shoma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wong nglakoni poso Ramadan dosane bersih di ngapura karo Gusti Allah. Allahumma amin. Lah poso kabeh sih bene. Nggih. Sing kemalon mokel wong wedok. Tapi nggih buku ahli swarga. Wong anjane tanggung jawabe kaya ngono. Nggih. Sujud malaikat. Mboten saged Gusti. Ya liwat pintu sebelah kidul. Liwat pintu sebelah kidul cahaya metu. Takoni karo Mungkar Wanakir, sapa kon? Aku iki sedekah. Jenengan ngetokno sedekah. Besok nek mati sikile bercahaya. Nek ana wong gak tau sedekah blas, insyaallah sikile jeblok. Dene nek dilok Mungkar Wanakir kok sikile jeblok jare Mungkar Wanakir, iki gak usah digugah, digejro ae ngono wae. Lane sedekah panjenengan kaya ngoten iki. Nulak dateng Mungkar Wanakir. Sujud nang Gusti Allah mboten saged Gusti, kurang siji liwat lor. Liwat pintu sebelah lor, pintu terbuka cahaya metu. Takoni karo Mungkar Wanakir, sapa kon? Aku iki Haji Mabrur. Mulane masih gak haji gelem kopian putih oleh ganjaran terus. Soale niki sunnatir Rasul. Bareng pun mboten saged malaikat sujud. Ya Allah Gusti, kula mboten mampu ajeng nakoni Husain. Bener.
iku ngono kekasihku. Apa sebabnya kok jarane kekasih Gusti Allah? Sebab kula kali panjenengan netepi rukune agama Islam 5. Lho niki lho. Fi qaryatin minal qura. Dirahasiakno karo Gusti Allah. Nggih, kata wong mboten paham nek panjenengan sedaya niki kekasih Allah. Mpun bareng dawuh Husain niku kekasih Allah, polane netepi rukune agama Islam 5, malaikat angkat tangan. Lah kula kedah berbuat nopo dhateng Husain, nek niku kekasih panjenengan. Sesuai kali donga kula kali panjenengan, angger wong mati didongakno jembar kubure padang lakune. Nah itu malaikat Kanjeng Nabi dawuh, kuburane jembarno. Dijembarno karo malaikat. Nek nurut kitab bagian niku wau diterangaken dijembarno sampai 75 meter pesagi. Kena ke bal-balan masalah. 75 pesagi. Gusti Allah dawuh urupno lampune, artine padangno lakune. Bareng murup biar sing mati seneng. Tibake Gusti Allah dawuh cendela swarga bukaan kabeh, gandane swarga lebokno nang kuburane Husain. Yok napa harume swarga mboten saged gambaraken. Bareng cendela dibuka, gondone swarga dilebokno nang kuburane Husain. Penghuni swarga gak nrimakno. Kemberuduk nggo cendela anguk-anguk. Sapa? Widodari. Widodari nggih bengok-bengok, Cak Husain, kata ganti jenenge lho. Lho, jenengan sedaya besok ngalami kaya ngoten. Mergo netepi rukune agama Islam 5, tibake dadi wali iku gangel. Wis gak usah topo, gatik uzlah, gatik menyendiri. Tetep nglakoni sembahyang 5 waktu mesti dadi kekasih Gusti Allah. Para hadirin pun niku mawon mboten dawa-dawa nggih. Sing penting kejaba sepuran-sepuranan kepanggih kula kali panjenengan iki muga-muga didadekno dulur sing gak iso pisah. Amin. Lahir batin. Amin. Awal akhir. Amin. Selamat fid dini wad dunya wal akhirah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa haqiqna bit taqwa wal istiqomah wa a'idna min mujibatin nadamah innaka sami'ud du'a. Shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi adada ma fil millah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah salatan tarzuquna biha fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa sur'atal hamil malaikatil muqarrabin wa mulhaqana biha bisalafil ulwiyin wa tumittahum fi kulli waqtin wa hinin bimahdi fadlika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.